Bani alum kabeh. Aduh, terong teles kabeh niki piye iki. Sebangkrut ambuh iki. Garing-garing koyo ngene iki piye iki. Kok ngantek koyo ngene iki jan. Duh, piye iki. Kiton iki paling ngocorane ra wareg lah kene iki. Duh, modar kabeh piye terong iki. Alah, jan. Aduh, mati neh. Malah kuning-kuning kaya ngene iki. Tong jane ndelokne apa ora, apa terus kocok biar biur. Malah mau ati kisut kaya ngene iki. Kon kocer kisane iku gur digrujak-grujukne tok lho. Ora pas ning nggon wite lho nyatu itu malu kuning kaya ngene iki. Piye to iki? Jan kok jan bleng pasan. Terong tumpung hati kabeh piye iki neh. Aduh. Malum kaya ngene iki ngantian iki. Halah. Garing nih. Atun ki malah ndelik ning ndi lagi mongkon kocor kok malah masak lah. Bocah ki malah ndelik ning ndi ngono lho. Mun koyo anu. Oh, harap kocor males. Sebenarnya lah aku paling dan lah. Mangklek lah kok malah nongkrong kiri kita tuntut. Kowe arep tanduane alum kabeh ki lho les kabeh lho. Yo mucar kabeh terong bosok kabeh. Ya itu salahku kok. Lah salahmu kowe kocore ra gadeg. Ora gadeg piye lho. Terong garing kabeh. Sesuk hancur gitu, hancur tenan carane. Ya makanya sampean melok kocor lho. Lah kocor aku kan ya butuh mancing barang to, Ton. Alah mancing terus. Kono mati tak yap-yap sak ban mah. Gara-gara le ngocor atau bener. Ngocor iki pas ning nggon wite aja syukur ngene-ngene. Yo anu panggau kenekan wite. Wong kok delok teronge bosok kabeh lentruh kaya ngene iki. Wong kok kon kocor kok ra tenanan. Yo wis tenanan kok. Ki sing kocor aku iki delok ijo-ijo kabeh iki. Ngerti. Malah wong kok. Yo ki teronge kok kene tanggane kae. Ya Allah Pak, ya izin to, ora pantes lho ngono kuwi. Terus ngomongin terong iki ngomongin terong kisut. Kok mosok terong kisut kaya ngene mbok kene tangga. Ngomong iki rasa anu. Nyu nek sambel cemet ngono. Alum kaya ngono. Ngomong itu musim terang iki terong ki alum-alum wong keratunan. Ya tapi kan ora sekisut iki. Kowe nek bunyi kok ngengkel. Jan. Ngomong karo wong iki nek musim terang iki terong ki kisut. Kok ben disambel cemet. Nah itu tak kayak terong telu ciu ngono. Sambel cemet. Nek wong ngomong kok kisut, oh musim terang iki terong kisut ngono ae. Wes kok. Oh, kalau ngene ora pantes blas. Pantes wi. Bahane rat kei pantes to. Aku tak kocor, aku tak mancing. Kowe kocor aku iki teronge iki engko karo mbok anek sing kisut-kisut nes ditambahi. Loro apa pira ngono. Kisut kaya ngene. Kok nek tonggo. Lah. Aneh.